berseri ya kena. Ya. Tutu klambi anyar sing neng jero lemariku nanging pacar anyar sing mbok pamer keneng aku dudu wangi mawar sing tak sawang neng mripatku nanging kowe lali nglarani wong kaya aku neng apa seneng aku iya mong gawe loroku pamer pacarannya neng arepku nanging pacarannya sing mbok pamer neng aku tutuan mawar sing tak salah nanging kowe lali nglarani wong kaya aku nanging apa seneng aku yen gawe loroku pamer pacaran anyar ning aku umpama tangan aku dadi suwiwi kau aku mesti tinggal ning kepiye maneh mergo kan aku cahayu nekono kataku Matur nuwun. Iya. Rama itu sapa wong sing ora kangen aja pengen turu angel merem. Rama itu sapa wong sing ora pengen weruh percaya aku kuat hatimu cahayu enten mono tekaku percaya aku kuat hatimu cahayu enten mono tekaku ayu tenono tekaku Terah ki nek terah Mataram ki kaya ngene iki. Dipun. Kuwi bintange lambange apa? Bintang nika lambangipun Loro Sirah. Sik to. Lah bintang kula nek ngunjuk puyen mesti bintang 7 lambangipun. Ora tegese kuwi rak tandha. Oh niku
anu abdi dalem to, Pak? Iya. Nggih. Heeh. Ngoten. Busanamu apik. Nggih, Wong alhamdulillah. sing beda, kowe ra gawe sabuk timang to. Nggih, leres. Rupane ana kuning ana ijo. Leres. Kluthuk. Sabukmu apa, Bos? Kuning tok, Pak. Walah ya iki kowe iki ora lah kowe iki Oh, mesti kleru lek nggo sabuk timang. Sabuk timang kowe ngerti? Hmm. Timang titinen sadurunge mangkat. Hmm. Ngono lho. Sabuk usapen kowe semproten lenga wangi ben ambumu ora kaya buk, ngono lho. Karepe ngono kuwi jarwa dosoke ngoten. Nah. Timang ki setitinen sadurunge mangkat lo dieling-eling. Lambimu kok jonjing to iki. Kok gak padha ki kok sing gak padha klambine apa bangke aku. Ora kuwi stagene ya ora padha lho kuwi. Napa, Pak? Stagene ya ora padha. Loh, beten-beten lho, Pak. Ning niki anu senengane polosan ngeten iki. Oh, padha polosan Nggih. oleh dicampuri mendeme kecepatan gua. Ning ora tetep enek bedane tadi. Mongko tunggal Nggih, tunggal tunggal. darat tunggal daging. Menika sak gowok sak sogok kali kula. Sing bedake apa lek kok rupane kok beda terus pola pikire ya beda nek sampean ra ketara. Nggih, Wong sing punya intelektual. nggih. Lah kae intelek. Panjenengan ki ampun bedak-bedake to, Ya Mas. ora kok bedake Kula nyatane ra ki coba. nek panjenengan sok bedak-bedake dulur kula sepuh niku kula niku nggih melu seneng. Lalu sing ndasmu. Ya melu pegel. Melu pegel ki seneng ki nek umpama seneng ya eling nek pas ora seneng. Ngoten lho, Pak. Ora tegese beda to, praupane beda. Nggih, nggih. Terus iyone ya beda. Nggih. Kae babar pisan ora duwe iyon lho. Sorot iki renek. Jangan melihat casingnya, Mas. Gusti Allah niku nyipta umatipun mesti ora mungkin anek sing padha. Nek Gusti Allah ki nyipta umate kok padha kabeh, iso-iso bojone tanggane barang kleru niku. Oh ngono. Dadi mula dibedakne ngeten iki, biarpun sak petarangan, pitik niku nek ngendhok padha putihe ndoke ning nek netes beda rupane. Oh. Niki, Pak. Dadi jane bakale padha ya. Loh, dunia itu dibagi ada dua, enek elek, enek apik. Nah, niki sing apik, niki sing elek. Betul. Enten sing waras, enten sing edan. Ya mong kari dhek trima apa ora didapuk sing ala kuwi. Loh, sedaya nika nek nuwun sewu, Pak. Nek angger kok atine niku apa wae diterima. Niki pacobane Gusti mesti bakale diwehi mulya. Niki lho, Pak. Ning aku ngrasake kowe karo kluthuk ki mulya kluthuk. Weh, panjenengan kok ngoten lho, Mas? Tuk dalem rene. Awakmu Bar ngelokne ngelem. Piye? Bar ngelokne terus. Ora kok aku ngelokke iki kuwi ora tegese kowe karo klitik ki sik mulya awakmu. Kok saged. Kowe ki nrimo. Kluthuk ki kaya klitik nek sing mungah-mungah kaya sing angel ngono ki eneng. nggih. Lakune uripe kaya nek sing angel ngono apa piye? Kula niku nrimo, Pak. Jenenge menungso niku kudu nrimo padha karo warga masyarakat pecuk menika. Lah iki lho. Wong pecuk niku lek jenengan tingali niki wong nrimo. Weh, nampa apa anane? Jangan tingali toh. Sayek seko kapti, Lah iki. duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak Iya. membedakan antara satu dengan yang lainnya. Orang beda-bedake endi pangkat, Di endi derajat. masyarakat, endi sugih, endi melarat. Sing penting lek wis bersih desa ing dalu menika kabeh besok selamat donya akhirat. Amin, amin. Ngono sing digoleki ya. Le. Loh, pripun to? Kula niku Kok ngerti kowe? Loh, kula niku sawise dagelan metu ka pawon niku pikiran kula cerdas, Pak. Dagelan kok metu kok pawon piye to, Pak? Mau metu beluk tok iki tak kira. Lah kowe iki ya wis diomongi liwat ngarep. Oh, kowe arepe goleki Mak Maryuni kowe mesti. Layakno kok lehmu ndepis-ndepis ning pawon ra umum kowe. Ya, kowe milih Maryuni apa Lekni? Aku asline iki loro-lorone. Apa iya? Pokoke ambune remason tok wong loro ya. Mangsa. Sapa saja kok akrab karo sapa? Akrab Lek Maryuni tukang ngudek apa sego lho. Pak Maryuni. Nah. Mergo kerepe lemu Lho, tanggapan ning kene. Kula niku kadang-kadang ngeten, Pak. Masun. Kula niku kadang-kadang niku isin. Pecuk iki padha karo dulur kula kabeh sing mriki. Kaya omah. Lho, nggih lho, Bos. Mbah Lurah Anam, terus Mbah apa jenenge iki Lurah Tanggung, kabeh para lurah-lurah lenggah kabeh. Lho kuwi lho. Pak Mandor, apa jenenge iki Pak Solikin ya kanca plek. Niku jan wis jan jos kabeh wis koyo dulur. Dadi kula niku ing dalu menika, main ning pecuk niku ya bingung kula niku. Saya wau dirawuhi Bapak Wabu, Pak Wabub nggih rawuh, Ya kaya dulur. Mbah Lurah Gebang nggih rawuh, Mbah Lurah-lurah seluruh kecamatan Pakel nggih. Gitu, Pak. Kenal kabeh. Loh, Kula niku meh 15 tahun nyambut kiring Tulungagung, piye Pak. to Mas Gondrong iki? Ngantek saiki ya ora leren jenengan ya ora lali kula ndereke jenengan. Iki Iya mboten. iya bener. Iki tenanan lho Mas Sun. Iya iya. Ya kowe ngetokne aku percaya. Lah nggih lho.
Kula niku lek Tulungagung wis kaya-kaya sedulur kabeh, Pak. Dadi kula iki nganti bingung, apa sing arep tak wehne iki apa? Ora usah bingung. Kene iki sing penting senimane mlaku, budayane mlaku. Kowe nek bingung arepe mbales apa-apa, kowe tak dudohi. Ora usah mbales dhuwit. Mbales tenaga. Angger kok pecuk ki nanggap ping 10, mbok gratis siji kuwi wis seneng. Sik to. Ya ta? Omongmu aja sembrono. Lho, nanggap ping 10 gratis siji. Wah, seneng wong pecuk. Kapok kene iki wayangane 3 tahun pisan biasa. Ayo ora, ngenteni ora tele-tele. Apa, Pak? Kuwi karo penangkap dititeni lho ngomong ngono iki. Kok ping 10 ditangkap ping 10 ora kok gratis ki. Siji ora bayaran, siji bayaran. Dadi padha dum-dumane. Sing jleput aku. Kak ngeten Bos, bersih desa. Piye? Bersih desa pecuk ki hebat iki, pembangunane hebat. Alhamdulillah. Balik desane yo jos. Amin. Saiki mo yo masyarakatnya ya istimewa senajan tok udan kaya ngene nyatane masyarakat ya sayek saka kapti klumpuk ning balik desa tetep semangat. Nggih. Yang patut diacungi jempol niku. Omong apa sing mecotot lho. Aku lek omong terus panganane metu bingung aku ya. Kowe iki nyambut gawe sik, mripat ki ora cah nyawang rono. Mau ya. Wis jelas rawon wis ning kono dicepakke. Pak ya apa gedang tok aku mau ngono. Kene ganon piring rene siji ya. Kene Pak ngambil le nduk. Ora guyon. Guyon. Ora, wong kowe ngrembug iki kok. Kowe ngisin-ngisini panitia kowe. Badhe darno, Pak. Oh ya ora sik to kowe tak enek makna. Lah kok panjenengan kan mundutke no badhe darno. Tibak sing luwe malah dalange. Kowe iki aja nyek masuk gondrong iki kyayine sopan. Sopan ya sopan tapi kene jelasnya apa-apa malah kono nyun sitok. Lah kowe marahi nyawang iki kok rumangsamu. Diomongi tak omongi. Nek upama besok kowe ora seneng ya aja omong ning panggung. Aku sing tak omong iki. Etikamu digawe. Aku sing tak omong iki Mbah Lurah iki lho, Mbah Lurah Alam iki pancen Mbah Lurah sing jos. Aku adimu. Roh nyapa kok ngene. Lah yo nyapa tak ngomong niku. Eten Pak. Arep ngelungne aja ora tega. Kotre yo nesu. Kowe seneng aku luwe. Ngene. Buka. Lah sembarang kowe mau. Gong. Wes sesuk nesu golek dagelan liya. Yo ora. Yo ora. Ayo, kono. Bali desane apik. Apik, Pak. Loh, nun sewu jan tingali. Sokone jan tingali gede-gede sakmene. Yen didelok iki jumlahe pinten iki? 16. Terus 16 ki angkane 1 karo 6 yen dijumlah 7. 7 ki insyaallah besok warga masyarakat Pecuk bakal oleh pitulungan saka siji lan sijine dan bakal oleh pitulungan saka Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pitu ki ya tujuane bakal kasil. Tujuane bakal diijabahi, tujuane bakal kasil. Sing dadi petani besok bakal panene akeh, sing dadi peternak besok bakal hasilnya ya akeh, sing dadi pejabat besok bakal mundak mumpakat. Nah ya kuwi apik Pecuk niku, Pak. Dadi mulane samu barang niku wis temu sasmi to, Pak. Dadi ming perkara angka. Lho iya lho. Nek gondaran beda ya. Beda neh. Tapi Mas Gondrong daharanipun penjang pundhut iki ra eneng panganan lagi. Ya. Nah, sego. Sego to. Sego ki padha karo bugo. Lek sego bugo kuwi kena diarani bakal nek wis sego ki arepe dipangan. Kowe ngerti jarwo dosoke tembung? Sego. Sego ki masyarakat kene masyarakat Pecuk mriki se ki saka tembung sekolah. Jadi generasi bangsa orang bakal ninggalke sekolahan akademik itu yang selalu diutamakan. Iya. Pendidikan yang selalu diutamakan. Mulane insya Allah ke depannya Pecuk akan mencetuskan generasi bangsa yang berguna bagi nusa dan bangsa Indonesia. Amarga akeh sing padha ning akademik. Nggih lho, Bos. Iya. Loh, iki sego. Sego ki gotong royong. Gotong royong sudah terbukti nyatane bersih desa ing dalu menika endi sugih endi mlarat kabeh nyawiji dadi siji gemah ripah loh jinawi nyambut gawe piye pamrih ramene bersih desa ing taun iki. Kerja bakti siji. Kerja bakti bareng. Gotong royong siji. Gotong royong bareng. Rekoso siji. Rekoso bareng, Pak. Junjung siji. Junjung kabeh. Lho ki lho, urunan siji. Urunan kabeh. Lho ki lho, Pak. Ana daging. Daging iki daki saka tembung dangan. Muga-muga sawise bersih. Apa dae? Dangan. Dangan ki sehat. Dangan. Dadi insyaallah warga masyarakat Pecuk ki pinaringan sehat. Wong lek wis sehat insyaallah gampang golek rezeki. Alhamdulillah. Geng ki jogging. Dadi jogging ki olahraga. Betul. Mulane sehat ki mergo kulino jogging. Ngono lho. Masa geng jogging. Jogging lho. Wong lek sehat jogging, lek ra sehat mesti mek klumprak-krumpluk tok. Bener, Pak?
Ngene mboten? Iya bener. Lah nggih. Lu ngengkel sampean. Pasal 378. Napa niku? Tiap orang yang menghina seseorang baik tulisan maupun lesan itu kena pasal. Akhirnya apa? Sik, Pasal piro? pasal 378 iki 378 ki penipuan ora roh lu ngengkel. Loh. Kowe iki manut aku. Ora iso. 378 ki penipuan. Lah, 303 perjudian. 362 362 ki pencurian. Loh, kok apa sampai Apa lu aku tahu di penjara. tak kira nebus aku. Lek sing sama sing Wes, sampean kowe kena pasal pasal lho, Bos. 351. Kaya ngene iki sampean ngengkel ngene iki kena pasal ngene iki. Lah ya kowe iki kena pasal. Iya lho, sampean yo kena pasal. Pasal Pasal piro? apa? Kena pasal 521. Apa Pasal kowe? apa? Pakan pitik. Sampean ki dadi Mosok masun Kok gede ngono aku- kaya pur. Wong sing getak iki kowe lho. Kowe iki ngenekne penghinaan karo aku to. napa pasal? Lah ya kuwi mang mulane kowe diancam penjara 2 minggu sampai 4 bulan Malah dengan tujuan denda 500 kene. Kono silene sinden 500. Dalam rampok sampean kene iki. Lah piye kok? Yo ora iso kok yo. Lah timbang tak cowok. anu bos, nyoh ngene wis iki kekno timbangku sesuk aku ora digandengan. Lah ya Wis sesuk nek dilaporne kena undang-undang lak ya Kene. kowe mending ngono to. ngono lho kowe iki kleru lho ngawur. Sik. Gila piye? Dek, deloken napa dit kula ndi amplopmu mun ndi? Tak golekne. Sing kene awakmu. Wong iki yo aja sok anu. Piro lehmu njaluk piro? Tak fotone ben. Nek piro mau nek 200. piro? 500 Denda 500. tak foto tak videone ben iki pemerasan iki pemerasan. Ora iso. Gila. Dalang rampok gila. Pemerasan. Kowe iki Bukti kena kuat, pasal bukti kok. kuat. Dalang pemerasan dagelan. Kaum kecil diperas gila dalangnya gila. Gila pasal ya. Ayo. Wis, Kan. iki kena Iya lho pasal, iki. kena Iya pasal. lho. Pemerasan. Kira apa balekne tak iki lak ngantek Iya, rasa Pak. balekne iki lak sebar kok ndi. Ya wis Wah, viral lho Pak, viral lho. Dalangnya gila. Anu Mas. Mulane kok nek ngomongnya sing ngati-ngati lho ya, timbang kena pasal lho. Lah aku ki sarjana hukum lho. Balekne ora gila. Ya mengko kok rasa saiki. Engko didelok omongmu Kak kok saiki. piye? Kira ngantek anu tak share saiki ya. Ayo. Viral lho Pak, Viral. viral. Balekne ora iki. Balekne ora. Niku lho, Viral ya pilih ora balekne aku Balekne nyapa kok. mlebu penjara sampean coba. Lho sing kena pasal ki kowe kok. Jadi HP sapa wangel di video iki. Kowe iki yo goblok ya ambekan. Mau terang ngono yo mbok delok kok iso. Kowe mang daging. Lah iya ya Pak. Hati-hati lho ya lho. Ngetak kena pasalnya lho, Bro. Pasal 2018 KUHP. Pasal apa iki? Kuwi pasal nalika dhek iki gamelane kadol ya kuwi. 2018 kuwi. Oh, pasal kliwon. Dados ngeten lho Pak. Iya Pak. Ana daging to? Iki iki. Tak bacokne kembang turi. Pundi to Pak? Iki lho. Wah, masyaallah dalang iki yo teliti lho ya. Bos nonton. Ya ya kembang turi Mas, maksudnya pecel gitu, pecel. Betul. Daharane iki pecel Kam ki kembalilah. Hmm. Kita harus ingat jas merah. Jangan melupakan sejarah. Terus Hati-hati lho kena pasal lho. Lho gak tahu kena pasal. Turki tutur, wong tuwek kudu nuturi cah nom yo kudu manut tuturi wong tuwek. Riki rino wengi wong kiri tasah ndedong marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. wontenipun turi lajeng napa Pak? Kerupuk, Eneng kulupan, Kulupane napa niku? capar. Capar Mas. tak capek cita-citamu setinggi langit. Ah, Parti saka tembung paringono keselamatan, paringono rezeki kang linuwih, pargamekan pecuk ing dalu menika. Alhamdulillah masyaallah ya ampun. Sambel. Sambal menika sambung tuwuh, tegese sambung silaturahmi, sinergi antara pejabat dengan masyarakat. Insyaallah ora bedak-bedake. Ya ampun yo aja Bel. sini-sini. Bel menika umbel. Bel itu beleyan. Tuk. KUHP. Bel menika saka tembung belean. Hmm. Belean terhadap generasi muda itu tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Nih, iki ora cepet iki kok. Wontenipun sambel lajeng dipun tumpangi nggih menika kerupuk. Kru menika kruntal-kruntel. Tegese wong kene seneng kruntal-kruntel karo keluargane dhewe ora karo bojone tanggane. Dadi insyaallah kene menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, Pak. Slametane gawe sego buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Yen iya ngomong iya, yen Iki lho. ora ngomong ora. Lah iki lho. Dikencenge atine, dikencenge pikirane, Pak. Oh. Ngoten lho, tekan Pak. buceng. Buceng tumes, buceng tumes. Mlebune kenceng metune lemes. Dadi menika Kuwi apa? Kok iso? Eh, Kok metune lemes ki apa? tukang jahit ya, tukang jahit. Dadi lek bolake dalebane kenceng ta metu ngono tak. Oh iya. Apik. Iki teko buceng to. Wonten iki. Wis to, Pak, Pak. Lho, kok sik tok.
Wontenipun slametan nun sewu janakan. Iki eneng kambil. Kam menika Cengkir. Cengkir iki kudu ngencengke pikir, Pak. Dadi masyarakat ya kudu dikecengne pikire, dadi pejabat ya kudu dikecengne pikire. Insyaallah punya porsi masing-masing antara masyarakat dan pejabat. Ben ora menggak-menggo. Ben bener menggak-menggo. Ben bener ngener karo barang sing Leres maksud gondrong nggih menika. Eneng gedang. Gedang menika gegayuhane muga-muga pinaringan pepadang. Alhamdulillah. Kasih wonten lho, Pak. Enek apa? Putih-putih iki apa iki? Putih-putih. Beras. Beras menika bersama-sama. Berat sama dijinjing, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ras menika saka tembung rasio, pemikiran, pola pemikirane wong iki sudah maju-maju, Pak. Niki lho, Pak. Ada ya ember. Ember menika ember. Ember menika emansipasi. Persamaan gender sudah ditanamkan, ora ana perbedaan antara wong wedok karo wong lanang. Tapi saling menghormati wong wedok ya menghargai wong lanang ya menghormati wong wedok. Mergo sing diarani wedok kuwi Diawe kudu ndodok. sing kakung iso diarani lanang. Lanang ki kudu lancip aja golek menang. Lah iki lho, Pak. Iki lho. Mosok lek wedok ki diawe kudu ndodok. Lho iya no, wong wedok kudu bukti, Pak. Bojo kula nun sewu lho. Tak awe ngene, ora trimo ndodok, Pak. Piye, Mas? Rangkang. Bojomu. Saking lek bekti ya. Ora wancen yo setruk ku mata. Alhamdulillah matamu. Duit iki teruse piye? Wis Pak, ngeten Bos. Lah iki duit iki aja Pun dikeroyokan. wigati Mbah Nuwun, Mbah Anam, Mbah Lurah Anam, Mbah Anam, Pak Wahbu kasih legah nggih. Loh, Pak Wabu pun tindak kok. Pun kuntur. Sing lenggah ki Mbah Anam. Mbah Anam makasih Mbah Anam menika. Mbah lurah-lurah sekecamatan. Kecamatan Pakel. Sebut gasmane sapa? Mbah Anam. Wong tau diundang kabeh ta. Sampun. Ning ra karo aku to. Mboten, jenengan lagi begini Pak. Sampeyan ki rencanane sok ben mriki mulai ki tahun 2044. Suwi men to, Bos, kok iso. Ya ora Suwi. tahun ngarep ngono lho. Iya. Tahun ngarep ngoten. Mula kersanipun adem suasananipun. Niku lak kula mboten Aku- piyambak. Biasane ki pira swara ki lanang. Ngawur ae. Iki ora kok sinden. Iki lho nyiwakne lampu lho. Malam jakmu. Ngawur ae kok iso. Kene. Minor ini, kok, ini. minor. Nih, weh, Benar. kok kaya liku tani ini. Suwe ra cetok bocah iki aku. Iki tembange turi putih ya, coba kene. Apa ditindak? Turi putih. Mas, kompak drame. Turi putih ditandur ning kebon agung. Ayo Aku. matane. Lho ket mau wis dijak rene kok iso. Lah kan biasanya Mas Prap. Koko. Piye to iki? Mene piye, Bang? Aja kowe kok nek omong akeh nek Muni pasal. matane. Nggih. Pasal KUHP 523. Penghinaan undang-undang ITE lho. 200 heeh. Oh, Kok video neh iku kaya. Iki Jene. ngomong sak omong kok kena pasal iki. Lah iya no. Maksudnya apa? Pancen Saiki iki usumi pasal. Saiki dalang ikulina sapa pasal iku. Ya pasal Boyolali, ya pasal. Coba jajali. Bisa to? Ya iya Sinden Mas. ora iso Iya jajal. sepurane lho Mas. Awet dhewe. Tinggalan kemayu nih. Turi putih. Turi. Apa sih? Kowe basa ngene kelingan. Tak mongi. Ya Allah. Untung mbok pager barang lho. Contonen Kan modern. Modern ini. apa? Fashion lho. Bojoku niru awakmu berarti. Lho kan ya apik berarti noto Apik fashion piye? ambek Bojoku penampilan. niru awakmu untune dikawat to. Terus? Lah ndenge pas udan kok sambar bledek lambene. Lah rambut kowe gron kok iso mangsane. Coba Isara. Ken Turi. Kayak nadanya itu dipaske to, Pak. Turi putih. Nah, ngoten lho. Ya ampun. Turi putih. Nah, melu nom sithik. Ditandur neng kebon agung. Jeneng iki kok ngekso lho. Kok iso? Anu Apa? gondrong aja mbocak nyanyi. Loh, dia itu pengen menyatu kok iso. Ayo jajal. Turi putih ditandur neng kebon agung. Mbak Ira kembange apa? Ya, bener. Bener to Mas? Ya. Iya. Iso tenan lho ya.
Insyaallah. Kudu aja mleset lho. Iya Mas, kan ono sampean Nah. kan biasa ndampingi aku. Bener. Ojo sampai isini-sini lho. Iya. Sampai niki masku sing tak tresnani awit aku cilik sampai gede Ya, lho. bener. Kekompakan persaudaraan Ya, iki lho mesti ya, kan ya. kudu didodono masyarakat. Ora. Waktu itu grupmu kumpakan. Loh, maksudnya niki bersaudara niki lho Pak De, ora kok mergo grup-grupan. Kan kula seneng keakraban, kerukunan grup. Proboe grupe liya lho. Oh, Grupe sapa? asli sing mempecah belah grup iki lho asli. Angger dagelan ketok apik-apik kon pisah. Ya, modele golek sing murah harepan. Asem nane. Awak dhewe ku wis persatuan lho. Nah. Pasal Sampean Ya, kayak gitu. aja. kowe kok ngelon aku kering pasal lho ya. Ana genteng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Mbak Anam. Yang ini iki lho dol tinuku jenenge kekompakan. Ya, Ana kerdus digawe apa? Ana gendeng wadahe TV gede TV sapa? TV gede TV ne Mbak Anam. TV gede TV ne Mbak Anam. ana garasi digawe apa? Ana garasi ada Mobil gede mobile sapa? Mobil gede mobil Mbak Anam. Mobil gede Mobil Mbak Anam. ana kandang digawe apa nih? ana kandang ada sapi. Sapi gede sapine sapa? Sapi gede sapine Mbak Anam. Ini kudu pas lho. Iya. Ana kurungan ke wadah apa? Ana gorengan ada manuk. Manuk gede manuke sapa? Liyane kuwi lho, Dok. Ana lemari ke wadah apa nih? Ana lemari ada klambi. Klambi gede klambine sapa? Klambi gede klambine Mbak Anam. Iso lho. Iso. Ana kurungan ke wadah apa? Ana gorengan ada manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke dalange. Kok iso lho. Coba tau nginceng po. Iki mesti ra penak kok iso. Manuk gede maneh Pak Bendung ngono. Digoleki to iso. Ora kok manuke. Wah, ya bingung apa ya? Kudune apa, Mas? Loh, manuk gede ki ya manuk sing Lah ya sapa? maksudnya Nah. dengan manuk gede ning mangan lho. Nah kuwi kudu didelok. Iki rambut yang dibasake jenenge apa? Iki rambut basane rekma. Rambut dawa tingke apa? Rambut dawa nggo susu tumo. Hei, kudu dijaga. Lah Jokowi tumo tok bojoku malah coro kabeh. Iki gulu yang dibasake namine napa? Iki gulu basane jangga. Gulu iki kemangan sego. Go mangan boto cah iki bongko. Iki sing apik. Ora penak. Jenenge poso ngono lho. Kok sing apik-apik. Sitok kas. Iki tangan. Basane apa duk? Iki tangan basane asta. Tangan gemuluk sego. Yen tangan kiwa nggo ngoperasi gua. Ya apa? Ayo jelaske sing apik lho. Delok pitik ngendok.
Oh, nggih duduli ngono kok. Duduli pitik kendok kan. Ya ampun, ya ampun. Eh, Ngono ki yo didelok lho. Nih. Tangan kiwa ngoperasi gue maksudnya gue apa? Delok pitik lho ngendok lho Pak, anu tutul. Kendok iku lho Pak De, kan dingenekno diowok-owok. Iki lho kok bosomu diowok. Ya maksudnya kan ya Kowe iki malah Ora diowok. dirogo ya. Masalah. Sing bener ki di sogok. Ya kan ngoten lho Pak De Ngeromok maksudnya. kan. Ya gak, ya ancen basaku ngene kan ya. Iya. Ya kok gulu ki ning dodo to, kok gulu kok ning asta. Iya. Zat nih. Zat ini ya. Aku kuangan dalammu ki nembang ngono nih, nembang apa iki? Jawa Timuran. Jawa Timuran. Iya. Ya wis iso to biasane lek Jawa Timuran. Ya apa? Dhewe anu ya Bos ya, anu gawe ludrukan ya. Kenal. Ludruk. Bisa. Bisa. Awakmu apa nih? Jula-juli. Jula-juli terus engko rong kidungan terus Terus bareng ngono 14. bablas nih Ya. Cerita. fragmen. Iya. Oke. Jadi ramene jelasnya ramene apa? Ratapan anak tiri. Lah, Ya biasane apa Ra- Mas? ramen iki digawe critane iki rumah tangga sing ora tau tangga. Lah yo ngono. Kekerasan dalam- Kehidupan. Ya, kekerasan Apa dalam dadi rumah apa? Ya aku bojone lho Pak De. Oh iya. Bojone antara niki sapa sing tangga. Aku ayahe. Surabaya. Aku anake. Awakmu anu bojoku. Oh, Ya. bojone sampean. Surabaya. Lah aku. Eh? Aku dadi apa? Bakul kopi. Bajingan. Mas aku kok dapuk pura apa aku tuh kentongan. Yo sing ngeten mang delok sutradara. Apa modelmu kayak bojone Jilah ngono apa piye kok? No. Monggo Mas Diki. Cek. Ludrukan apik. Teman-teman ya. Surabaya nih. Tadi apa gitu? Saya. Iki gremong apa? Iki gremong. Ngidung. Ngedung. Kowe iki ngitung. Ngidung. Ora kok gremong ya. Ngedung. Ya apa lagi? Gak tepak blas iki. Ya apa iki? Saya turun. Ate hitung tancep apa pertama? Kaya Sing dagelan. apik iki malah Kidung Manggala. Ora mung kadut dikidungi kok Jula-juli sik rong Jula-juli. ambekan. Seko. Pos-posan Pak De. Ya jula-juli. Teko pos apa lho pos kampling. Rungokno sik ta mangkane kate dimulai kok aja ngomong ae. Lah aku sutradara ya. Dong plak mudeng tak ketak. Ya ngono wae. Ya ngono. Lelo. Variane apa? Ya manut contonge kene to. Lah iya te genahne ngono. Contohnya apa? Iki lho. Cangkemmu. Heeh. Cangkemku maksudnya. Iya. Contoh. Iya. Boh, bocah omong-omongan. Lunggah-lungguh tak. Awan-awan. Oh, sik ta. Oh, urung. Wong bengi yo awan kok iso. Loh, variane lho. Yo dhewe-dhewe enek parikan jare lurek suwek pinggire. Kadung dilirik wis ana sing duwe. Aku ya iso go. Awan-awan aja mangan nangka. Nangka mono sing duwe gizi. Ki ora pas to, Pak. Pokan karo kok sing begisi iki lho. Lho lah iya ta. Masak ngene yo larang to, Yan. Ada botone bakul kopi. Ayo, coba. Tuku tahu aja mlayu. Prop ganti varian sing anyar. Anyar iki rungono dhisik. Pancen Oh, dalan. suwe-suwe tak pongor lho iku. Ojo. Lho aku nembang titik-titik kok iso gak oleh. Ojo pancen kuwi krungune lah pancen kuwi lagi sebentar lagi saya kopok neh. Ojo. Dirungono dhisik Pak. Ngono, Masun. Tahu yo kaya wis suwi to. Pak, sampean aja ngrusui. Iki nek kadung nesu sampean diperkosa bar lho sampean. Iya malah gak ngatasi sampean. Pokok lho. Masih tahu iki identitasku lho. Iya, Ya Bos. perkara tahu kok ket mang Apa lek nesu kaya terenggiling. Wah, iki nek kadung rakonan wong mekrok ngene. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disokso rementok. Timuran. Mentok. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur
bokongku semok. Lho, ngerti sik ngono lho. Mergo dhek iki sing lagi tawa. Kayak ora semok. Tak mongi. Begitu boro-boro ini bokongku semok. Neng, lek Mas. Kae iki mulut bawah kering. Bokong semok ki rak kudune nek garise. Lah iki garise ra genah bembeng kok. Lah wong trayo kena jarik kok. Penghinaan. Pasal 51 sak 3 sak 11. 315. Ayo, undang-undang iki renel tak. Wis sasarono wis. Ning kene wis. Sama lek pengen ro sing jelirit engko ning maku bojoku delok. Baleno sing penak jajal. Jajal, ayo jajal. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Mulane yen mlaku kok muni kok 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 kok. Mangan kluthuk. Ayo. Gedang kluthuk diadahi tremos. Pancen jo kluduk cangkeme mrongos. Alewo. Soro Mana ayo nandur sing kene kontol baris Gotong rayang nyambut gawe. wis dadi kewajibane supaya anak jarak masa depane ora sandang tangan Jagarku warasan. anak ditinggali dunya ake entek enek ditinggali kepinteran dadi salah Lor kelar kelong kucing gering melang melung. aku ini sambal gagang enek banyu mili Mbok yo lagu bedae apa? Aja wani-wani karo wong tuwane prasasat wani karo yo painten menek cendela cekap semanten atau tungtak dong ya kok kono boleh keren apa kowe iki tak kandhani apa sih Kang apa cak anakmu Dondi kok gak teko ndok omah iki lulusan sekolah sesuk wae pendaftaran sekolah ya apa kan kok didik anakmu gak iso lah anakku kan wis mari mulai sekolah golek sekolahan kan pendaftaran anyar lho jare tanggamu anakmu gak tau mulai kok entos agak kon niku lho kan yo wis tak kongkon budal maneh lho wayahe mulai kan kudune wis mulai pancene gak mulai lho iki gak mulai gak mulai Dondi lho yo biasanya mbek kumpul karo arek-arek kok Nok endi? lho loh lah terus ya apa Pak aku ki sebagai ibunya lho Pak kon niku mbiyen tak kandhani anakmu aja sampe
gombal ambek arek-arek sing gak kenal. Aku isin rek. Lah jenenge kanca-kancane ya gak maido, Pak. Arek-arek cilik ku rumangsane kaya ngono ya kumpul-kumpul biasane. Gupron celun. Siapa? Gupron. Pron. Anakmu lho jenenge Gupron. Gupron. Ayo. Lakon apa neh? Gupron Mulyana. Dek. Bapakmu ki lho moreng-moreng nyeneni Ki. ibu ae. Gupron, kok niki tekon diae lho, Nak. Bare arek-arek, Mbok. Ya wis ngerti, dolen bare arek-arek, tapi kan wayahe mulai ya mulai. Ya apa maneh, Mbok? Aku kan yo ngetutnya arek-arek dolen. Kan totok ndi? Tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak, dong. Kan jak guyon kan iku. Gak guyon, Pak. Iki anak, iki anak walon. Anak ketek. Kon sing temen lho ditakoni Ayo. bapakmu ki Rene. sing temen. Temen, Pak. Rene, Ya, Pak. pirang-pirang dina kon gak mulih ndok ndi ae. Dolen, Pak. Ojo ngomong dolan-dolen. Pak, sing sabar, Pak pancene ya arek cilik lho. Ayo, Kok kaya kan ndok mriku. ya aja kaya ngono iki anake dhewe ilingo lho, Pak. Anake dhewe lho, Pak. Iya masuk kate ya apa ben. Blakan ndok ndi ben. Kok nek nganti tak seneni minggat, kon tak tengine. Sampai sing sabar aja kaya ngono wis iki gak ono tunggale, Eh. Pak. Ayo Mas, Prucilan. Dolen, Pak. Kon wis tak kandhani sik. Tak kandhani. Ya, Pak. Ojo nok ndi. Boleh. Bapak lagi diangkat dadi kami Panggilan. tuwa. Kon wis gawe isin Bapak, Aku dolen, Dek Pak. iki kon mendem ambek Solikin. Gak, Pak. Iya, Gak. Solikin. Anu soalnya sing nukok netak, aku sing Pak, ngendel, Loh, Pak. kon aja ngono. Aja ngapusi Bapak kon, Ayo, kon Oke. dem-deman. Kon. Atasmu isin apa? Kon jok ngisi-sini. Bapak iki wis Buku. ndidik kowe ora kurang-kurang. Kowe yo ngono. Wong wedok yo kudune ngandani. Buku, Pak, Ayo, iki, Kowe buku. mendem karo sapa? Mendem karo sapa? Anu Kowe mendem karo sapa? Ayo. Anu, Bapak ora ngandani ngono kuwi. Rumahmu, anu, Pak. kowe aja melu-melu. Anakmu, Rene. Anu, Pak. Rumahmu. Atos. Kowe wis tak kandhani pirang-pirang dina to, Pak. Bapak iki lagi stres-strese Ya. mikir anggaran desa. Ya, Lah Pak, kok kowe polah sapolah Aku- ora menane Bapak. Anu ngene Bos, anu Pak, pasun izin Pak Sun. Aku tak sadar bapak aku bapak. Piye to kok yo ora trimo Bapak. neh to? Bapak Oh, ganti. Nanti anake. Sampe anake. Tos jenenge mau? Gupron. Gupron ya di Gupron. Oh. Aku mau Gupron kuwi adik Gupron kuwi dadi guguk. Awakmu sik rono sik, kowe urung teko. Aku yo. Ya, aku bakal teko ya aku. Ayo. Ting tung ting tung tung ting tung. Lah kok lak blendrong to, Bos? Anu melapit cangkemmu. Mak, Loh, anakku. ya apa, Mak? Ya apa rek? Kok gak iso telepon ambek aku ya apa Ya sampean? jenenge wong tuwa iku gak iso Masuk tutul-tutul. Mak. Sampean wis Lianan nglebrik wayang lho. lah wayang 300-an iki lemu. Gupron. Mak, Tekon dia. aku wis 5 tahun gak petuk sampean, Mak. Ya apa, Mak? Masa pakai cipokan ya anake. Aku mulai saka Skotlandia, Mama kok sik panggal nom. Aduh. Tak kuliahan no iku awakmu. Iya, Mak. Saiki mulai dia. Ya apa, Mak? Aku ku seneng, Mak. Yo lodro ki main sak wengi meteng anu mbokku. Oh, Kangen karo kangen kok anake iso lho. kangen. Mak, Wis ya apa? aku Mak? itu kabar Bapak jari gak tau ndok omah. Ya, Nak. Aku iki mbok tinggal pirang-pirang Ah, tahun tidak. kon tak kuliahno kaya ngono. Bapakmu gak tau mulai. Iso emek nang warung. Loh, Mendem ae lho. Nak. Bapak. Iya wis gak kena dicekel buntut lho. Nak. Duh, Ganti nih. terus sing biayai aku kuliah sapa, Mak? Yo aku golek pangan dhewe. Masya Allah, Mak. Bapakmu mek turun-turun. Tenang sih malah kayak kenal pot truk. Mak, Ya ampun. Nak. sampean sing meteng aku, sampean sing ngetokno aku. Iya. Kate ya apa nek bapak mulih mungsuhi aku. Ya awakmu sing sabar nak. Amak ning Aku mburiku. gak mek adol-adol gak kaya ngono lho nak ya. Ini. Ning makmu iki ancen disi
tau dikoyoni. Gak tau dinai duit. Gak tahu, mek ditumpak ya. Man, Sabar ngono. Boleh. sampean gak mesakno ibu ta? Lha apa Mas? Ibu golek duit dhewe. Sampean wong tua dadi presiden rumah tangga. Kabarmu ya apa cah? Kabar piye? Ibu ora tau mbok kayani meng mbok keloni tok rumangsamu. Apa ibu kuwi gak nelong satine? Suarane makar. Aku wis gedhe, Mas. Aku wis gedhe. Biyen aku cilik gak iso apa-apa. Saiki sampean tak gawe gantiku ning omah. Jebul ngono kuwi sampean, Lalu Mas. Lalu. Piye ta, Bas? Iku gelem anu ndasku mentol nang. Lah piye? Apa? Njaluk apa nek? Ganti peran. Lengsere kau wandel. Terus Dadi mboke aku. ya wis, kere. Dadi mboke. Ya. Mesti aman lah iki aku. Lah apa-apa. Nih, Dok, anu Dok. Cepat. Tutupmu apa ngono, Dok? Nih, sing gedhe. Cek. Ini Mbok. Sik. Mbok, nyok. Dek, tak andani. Iya, Mas. Awake dhewe ditinggal ibu rondo. Heeh. Bapak wis mati wis 3 tahun. Iya wis ngerti, Mas. Iki entuk bel saka Linmas, Terus entuk wadulan saka masyarakat. Mbok iki saiki ben-bengi mlebokne wong lanang. kok cek kurang ajar ditinggal bapak iku mbok kaya ngono. Aku isin, Dek. Masih aku yo yo wong sebagai wong wedok aku paribasane padha karo mboke. Aku iki diweling bapak le, Tik. Jogonen adikmu, jogonen ibumu. Saiki tak jogo ibu malah sepele. Malah saiki sir-siran karo yoga. Kok cike kendel. Nek mbok rene kroyok wong loro, Dik. Yo kampleng ae, kok cek enake. Mati mboke bene. Iya gak apa-apa cek nututi bapak. Ayo. Mbok, Sapa le? sampean mbokku to? Mbok sapa aku Utami. Loh. Oh, Tami. Mbokku jenenge Sri. Lah iya aku golek istri. Iki wae asok mekar ngono lho. Oh, Dik. Berarti mbok ya dhewe sing gaene marai utang iki, Dik. Yo, Utangnya iki sing gara-gara Utami. Keprok, Dik. Keprok. Sik. Asline aku ki nun sewu. Sih, aku jenengku Sih. Se. Kancane Utami. Sih. Se sinten? Se sinten? Sih, harse. Wah, berarti iki sing nun sewu, Dik. Komplotane Kok Utami. sing ngejak mbokku utang-utangan. Saiki mbokku ning ndi? Utami wis ora wani nemoni aku karo adikku. Sampeyan arep ngopo? Aku duduk sih. Sapa nek? Aku asine bojone Mbah Lurah Mbah Hanam aku asine iki. Wo, luru bojone Mbak Lurah Mbak. Ya, kowe. Dik, tamu, Dik. Pane keprun ora nak bayar kowe keprun. Iki berarti wis dhewe keterangane jelas, Dik. Iki lak garwane Mbah Lurah to. Ya no. Pun sakniki njan lunasi, Bu. Njan lunasi. Njan lunasi. Loh, lha iki koyo wis tak wehi to? Dereng kok. Urung ya? Dereng. Loh, urung Dereng. bojoku ndek bojoku. Kok Dik kok bojomu ning ndi iki lho? Apa arep goleki Mbah Anam apa biar rumangsamu lho kok iso. Loro lho atos mbok keprun dak iki. Lah ora ya atos iki timbang kuwi kok iso mangsamu. Langsane kau pandule ramak tak. Lah Tapi kan menjiwai. tak menjiwai apik lho. Apik to, Pak? Apik lho fragmene. Iki engko nek nganti sukses karo Masun drama rumah tangga dikirim ning Palestina. Lho. Karo rame lu. Lah ngopo? Tiba kebleresan percon dasmu. Oh, iso dalem. Ketuk kenangku ki kosi ndang balekno didelok YouTube kon jaba rapi. Salah dhewe dalang kondang kok wesi. Ngene iki mbok tuku disisihne. Kuwi iki lho paling dingge bakul es tuntung tok iki. Mergo iki mbayari kuwi kok. Lah bayar apa mbok utang ping 5 ngono. Oh, aku lunas kabeh kok. Ayo, Ya, nembang. terus ke ya, Dok. Nih, Ya. sing rasane penak. Sampai lek nyanyi tradisional iso. Aku pengen ngrungokne sampean nyanyi modern. Prabowo sing apik nyanyi Banyuwangi. Oh iya. Ngono ora kok kulonan. Wong budaya kasar kok. Wates ya. Urun Madura dadi sing apik nembang Madura. Wates ya. Madura. Ya apa lagune Madura? Aminor Mas Dok. Madura nggih gamelan apa nggih musik? Nggih musik. Iki gamelan ya iso. Lagune apa? Lagune apa? Iki lho dirungono sipati. Apal ora?
Apalah? Ya. Mayor. Mayor. Ayo kok jenderal. Kopral. Lagune Demi to. Madura Pak Dila apa kok Demi ku? Lah ya Demi pas kulaan gerih lho dadi Demi iki ning Madura. Ya. Iki mayor ya Mas? ya. Nggih. Lek minor. Nah iki lho. Minor gitu. Minor. Arum. Duh angin depagi Yang artinya Piye mau? ini balik, duh balik. angin depagi Yang artinya Angin para esok. oh ya, be. salam kerung dari bulan Yang artinya Salam kangen saka aku. kok yo paham to basa Madura. salam de Rama benebu Yang artinya Apa nih? lah mau apa kok iso? Salam juga untuk kamu. Weh, ya mudeng ya. Jugende tretan sadeje Kangge Lan uga kanggo dulur-dulur kabeh. ape? Iki apa Bener. iki? Kuman Madura. Santan. Jeh. Coba biru deh, abang tak tuku ambek aku. yo Yuk, sikat. yo Ayah, Ya iki lho. Madura kan. Ayo Madura no. Nah. duh angin depagi salam kerung dari bulan salam de Rama benebu jugende tretan sadeje duh angin depagi salam kerung dari bulan salam de Rama benebu jugende tretan sadeje yo Hidung Manggala salam keretong tretan sadeje tretan dibi pecuk Tendang sempang lero masaknya Toan dokter capek ngapote Antara sempang lero masaknya Toan dokter capek ngapote Cek gembeng jadi rengelake Montak penter nyari napese Cek gembeng jadi rengelake Montak penter nyari napese duh angin depagi salam kerung dari bulan salam de Rama benebu jugende tretan sadeje
ngeten iki lho. Hebatnya budaya Indonesia ngeten. Hebat. Jawa ki ngeten iki. Dadi yo kadang-kadang wayang Jiwa Jawa kang kajawi. leres. Wong Jawa ki bisa melaksanakan transendensi, Betul. artinya bisa menyesuaikan diri. Inggih menika lho. Ora kaya awakmu. Lagi nyapa kula perek melu-melu. Kaya kula. Loh, wong niku pelengkap kok pripun? Apa? Wah, dia kan bineka tunggal Iya, ika. iya. Jadi tetap satu jua. Jual. Hidupku dan hidupmu itu satu. Satu, Mas. Jadi kayak kolaborasi antara Madura, Jawa, Banyuwangi, Sunda, sembarang kali bisa. Betul, Dik. Betul, Dik. Oke. Niki urung lek nyanyi lagu Papua. Tapi ya lagu Papua iso. Lagu Papua mek. Sing nyontoni Mas Kluthuk riyen Lagu Papua niku mboten anu akote anu. Kat. C Mas. C. C. Lagu Papua. Mayor. Mungkin no. Plak dendeng Papua. Nusantara. Yuk. Ini Nusantara. Yuk lagunya. Ya. Lagu. Papua. Yuk. Apa Mas? Kok makor papo piye ta kowe iki? Papon. Lagune ndi? Lagune kan ngene sih, Mas. Sampai sen iki tembangnya ya. Iya, iya. Gimana? Lagune enek. Oh iki piye to? Apa sih Gogondao. ya Rabbi Salasari bukan sebenarnya bagi masa Abu Gogondao ya Rabbi Salasari bukan sebenarnya bagi masa. Nah, iki lagi wiraswarane metu. Disambung ya. Nggih. Kayak singitan dhewe iki. Wah, iki cayu ki. Ah, iki Papua. Kene, Bro. Papua le. Papua. Prabu kowe rene. Oke, Papua siap. le. Papua le. Wah, mimi sik iya. Iya. Pancen saiki kon. Loh, tak tonyo ni tekan kok iso. Oke, Mang sari. Nek awakmu ngene gak mungkin. oh iya. Nek iki ngene terus gawe UTK Tik. kae apa Oke. Balekne. Oke, Pak. Nduk, Le, balik le. Dinda. Oke, Mas. Tuk, Dalam. ono lho, ndak rusuhi. Endo Cahyu. Sing ngongkon nyekel sapa? Iki putra wayahe Pak Sis. Nggih. Masyaallah. Foto pra apik apa-apa apik. Masyaallah ya. Wilujeng dalu Rama. Apik, Om Klicik, Om Kluthuk. Ya, Nduk. Kok saya bagus-bagus niki makame napa? Aku besok sak bungkus, sawan sak bungkus, sore sak bungkus. Serundeng. Uler Hongkong. Aku Layakno modelmu kaya Cak Rawa. Iki arep dikaya ngapa mbahe iki rak gurumu. Nggih, Dadi kowe arek kudu ngajeni. nggih. Mas. Aja nganti nyewiyah. Mboten. Ora Wis terus. lajenane. Wis. Pun Nggih. Pripun Rama? Ya ngaturne apa karo Majo Klitik tembangi. Oh ngaten, niki duet kali Om Klicik, Om Kluthuk. Heeh. Oh nggih, niki napa Anu. lagune Om? ya digaweke sing sesuai karo kahanan wae ya. Aja Om to Mas bocah Oh, gandengan Mas. sama Om. Anu ben om ae, aku nek diceluk Mas iki terus kon nukokne pulsa e. Alah. Pulsa apa? Pulsa murah atau kisen lho ya. Wong kowe dhewe jangan wifi ne tangga-tanggamu lho. Mangsamu aku ki apa-apa mesti tak goleke kok iso. Sampeyan siswa budaya, Nggih. aku ya siswa budaya. Dadi iki muga-muga tali silaturahmi ora bakal pedet ki gawe tali ning asmara. Oh. Ya. Apa kuwi? Tali asmara. Kaline Lintang asmara. asmara to. Lintang asmara. Lintang asmara. Kok ganti-ganti Tali lagu ini dong? asmara. Mas, jenengan? Ya, diaturke. Lintang asmara. Wes, contohmu bangga ngono ae kok iso. Wodok. Seijik to kuwi Mang Mbak Prop. Kene. Halo. Ngumpeti Kejar lagi. Masun, ning kupinge Masun langsung langsung. Tak omongi. Awake dhewe iki matur nuwun. Napa? Besok nuwun sewu. Apa lanang tenan sok nek sepuh wis kaya Mbah Di. Ning kene iki mon dimu wong iki. Lah sing iki lho, nih pelebur ini. Nih, sok sepuhmu kaya urung. Iku kan Bae lho, sing ngagem jilbab apa kae? Ijo. Ijo, kesandinge iki apa kae? Biru. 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 Lho iki lho. oh ngono ya Mas. Hmm. Masa Udah, depan ya. Wong ki aja sok sombong saiki sik enom terus Betul. rupa bagus, rupa ayu. Sok nek wis sepuh wis ngono kae. Delok.
Lho, guyuwe wis gak gelem ombo. Wonge aku tak to, Mas kula kena tangga to. Nggih. Umure 80. Nggih. Pak Sun ra mampir, mboten Mbah anu. Iya pancen aku ora kena dikapak-kapakne lho. Kok aja ngenyek karo wong sepuh lho. Berarti sampean kulino ngapak-ngapakne. Ya kuwi. Lambe. Berarti tangga cerdas kok iso. Kene Dik, peh. Alah, alhamdulillah. Niki anak Sulis to? Ya, ya. Nggih. Ya wis Ya ngono kuwi. Eh? Murid kuwi ngono-ngono kuwi lho. Ya apik. Jenengane termasuk guru besar. Ya. Dagelan biyen kula melu jenengan ya iso gede. Ngene-ngene iki ora tak gedhek apa ya gede. Biyen iki kowe ro, lengo niki lengo klentik lepes ning ngene iki lho ngono. Lah iki rambute biyen lak kaya bago kowe to, Pak? Ya wis, aja delek-elek. Aku dikai lunga kletik mulai dirubung semut lho, Mas. Iku jenenge klasik gurih. Patmu sak pira cah bagus, coba. Wong ayu. Lho, Lho, aku nyontoni lho. Saya malah anu pengen nyanyi tok sampean. Nek kira-kira ki anggere enek penyanyi mbok disiki, wis nyanyi dhewe. Wah, Aku ora nyanyi. Sampun to Mas. Lah kowe tinggi opo? Sabar, Mas, Bangsane. sabar. Aku untung-untungane Kediri. Sabar Mas, sabar. Ning Kediri dek iki gelem nusul. Heeh. Lah nyapa Mas? Tak susul ning Kediri. Lah nyapa? Nusul mergo ora ditanggap dadi ngono. Kok aku nang ngene ora tanggap nyapa ngono. Bangsane. Dijal. Wong ayu ngono. Iya, iya. Lah iya ngono maksudke salah. genah ngono nadane. Aku kan guru Layakno tobil gawe grup dhewe guru ora betah lho. Wong ayu tresna ku kinarya tamba. Tik Dalem ngene lho cetok kaya probo mang ngene. piye neh? Wong ayu ki ngrangkum makluk ngene lho, ngono kaya probo mau. Ya nek sampean ngono ra duwe unggah-ungguh etika buting rangkul. Kula ya nggawa tatanan kok iso. Jadi dalang iki kan ya haus. Haus. Ngomong. Harus denggelmu kuwi. Ngeten to? Dirangkul ngeten to? Ya kok ngarepno. Peh, mosok Kaya ngene. probo ngono. Iya no. Mosok ngene, Pak. Wong ayu bisiki, mane probo madhep aku, Bob. Madhep Bob. Sing ngomong sapa? Sing ngomong. Sik ra. Gak setuju aku. Ngapa? Sing ngomong sapa lek wong ayu ki madhep bisi. Bojo ki madhep malah ngidoni dek iki. Iya, jare. Ya pas manggon Pripun, wong pripun? ayu kuwi pramer kuwi rene. Wong ayu ngene lho, ngono lho. Oh, cipika-cipiki. Anu, Oh, Nduk, pripun? sing pas iki dibayangne tok ya. Oh, nggih. Ora sah tenan. Aku dek ingin ngono terus turu ning emper, Nduk. Lah kenapa Mas? Aku saiki wedi kok, Yan. Aja curhat, Ndang. Ora curhat piye? Aku arep budal tanggapan golek katoke ra enek. Kuwi berarti tandane kowe tau nyeleweng. Mulane iki nek ndek gawe omah aja nek kamare emper tok jos kuwi lah. Mane godhone wong kondang iki. Klothoke lho ora tau nyeleweng. Lah tahu sapa sing gelem aku ngurai ku elek. Apik. Prinsipmu apik kuwi. Tapi aku udah ngira kowe nang semampir. Aku golek ning sampean to, Kek. Sampe lak pesen tak golekno sing 80 ngono ta sapa? Ora aku pedhok kowe ya, aku ning jaba e. Sampeyan aja kaya ngono, Pak Dek, kok mengfitnah iku kan sampeyan dhewe sing golek ngono. Ning ndi? Terus mampir. Karo kowe. Lah pancen kayak germone iki. Wah, bleset kabeh. Dik, jangan didengarkan kata-kata orang yang tidak bermanfaat ya, Dik. Nggih. Oh. Kamu udah punya istri belum? Istri? Ya. Anu, udah punya suami. Tik Iya ya Mas. suami. Nah, Suami Mas. saya udah punya istri, maksudnya ngono. Lah ya ngono. Kale-kale ra teges. Iya. Gak konsentrasi lo Mas Kritik iki Ora kene. tau wani. Kene. Lah kok lho. Lho kok kene. Wong kok nyanyi iki konsentrasi kok wong wedok sudah punya istri. Truk Nyanyi iki sing pasal tenanan. Kekuatan karakter itu beda-beda. Pasal Kenapa? 38. Kabeh Tambah seneng. kereng to Mas. Wong kok ya. Iya, nggo pripun. Ya apa kok kono neh iki? Padake. Wong ayu tresna ku kinarya tamba Truk tres mu. Duduku mu. lah ya ku Mu, Mu. Mas. Mu. wong ayu tresna mu kinarya tamba susatra ning batinku Wong bagus ana rasa hatimu tresnaku
Mas Kluthuk. Sampai ngene iki lho, Drok. Berkarismatik gandeng wong wedok romane oleh. Sampeyan apa? Roman oleh. Mbak Prof, sama ndak tekon aku? Apa? Arep nang ndi? Arep nang ndi, Mbak Ayu? Badhe ngeteraken suami kula suntik, Mbak. Suntik mati maksudnya. Kaya ngene lho romane. Sampeyan apa kok gak los kaya Pas ngono? bagus. Kena kencing paling suwi. Bojo biadab katanya ya. Kowe iki yo. Dadekno le. Mas Ya, Kluthuk, dadekno. kita klarifikasi Mas Kluthuk. Ah, Aku ngelak ngomong kan romane kan jelas. apik ya ya. Ya kan antara saudara kan paling enggak Iya, iki loh. akehku kan podo. Lah lha apa kok sampean kok gak los Mas Kluthuk? Tak los nih. Mbok losno. Jajal ayo. Titen ono kon sesuk atik ndek story atik nesu-nesu. Betul, apa ini? Cok? Bapak nene. Tak Video. Video. Tuk. Kowe tak idoni tengahmu lho kowe. Video tanpa izin kena pasal Nah. 391. Pasalnya, Mas. 200.000. Gila bojomu kayak gini gila. Iya. Dah kirim. Los. Ayo Tak Mas. idoni lho kowe. Dek, kita harus totalitas. Saman kok gak oleh lawang loh, Mas? Ora pancen omahku renek lawange. Oh, lho. Senadyan ngaru ngibanyu dakara tresnaku kok pakai mbok video Rik, tos nih kok Rik, film feeling iki. film ki Penganiayaan. Kena pasar neh lho ki sisi jalan nak biacok gegere ta Ya, langsung. senadyan ngaru ngibanyu segara tresnaku ra bakal jerno Senadyan nyoba uncak syukurku wis tresno ra Gitu, bisa Manggala. bisa Ya. totalitas, Mas. Totalitas. Kayak film India. Mbok ubet ngene munggah teng. Mak berebel ambune piye ambune. Enak ya apa? kaya apa Mas Kayak apa, Mas? Tape bosok. Aku mau midek tape ya, pancen. yo Guyumu sing sopan ngono kok. Apa oleh gak sopan? Itu, Mas. Asalne. Robong guyune ya bedari durga. pancen tak ece kok. Heeh. Dadi aku nek roman tak ubone ini kaya India. Kayak India. Wis tak. Ngendikan jan. Alah pulang sih, langsung. Bah, ini bah. Mbak Probo, Mbak Probo. Reno sik, Reno, jajal. Apa Nek iki iso mau nek kaya karo apa Probo? tapi ta. Bah, ini bah. Senadyan nyoba uncak syukurku yen tresno ra bisa Piye nek iki? Ya apa Mas? Bae sambel jelas sih. Piye iki? Tempe bosok. Malah meleset. Yo, kidung Manggala. Yo. Asam mlaku kumat do. Salahe. Kidung Manggala. Ada kritik Aku tresno lan batin. kula nggih tresno. Muga-muga tresno lan tresnamu ora bisa nyawiji ya, Dik. Ora bisa. Aja. Oh ya wis. Oh wis. Cukup semene ya, Mas. Siang pan doro ratri mengeling manis ati setiaku bisa handuweni marang sang tiatu asmi Ayo, regal dong. Jadi supaya
Sugemi. Sugemi Mas. Ora usah dadak mikir sing reno-reno. Sing Penting penting. wong loro kudu rukun. Oke. Ayo Mas, ayo. Ayu tresna ku ayo tonggo kasrun batin Bagus antep rasa hatimu bersatu tulus jernih kalbu senadyan nyisa tresna kurang bakal seno sanadyan nyoko uncet sepuro wis tresno ra bisa ibadah lagi video adalah Jogja Solo. yang ratri manis hati sejatku bisa menduweni rasa dia sulami ora bisa Atekane porno. Wes meneng ngono, wis meneng ae. Iki awakmu ngene oleh. terus. Wis ngono wae, awakmu oleh endorse pabrik. Iki sikilku jengat piye Mas? Lah, aja meneh kok sikilmu. Iki yen sing jengat liyane iki ya iki. asik Mas, iki ibaratnya sik jam 1 lho. nggih Soalnya wiwiti kan jam 10. nggih Nduk, Jam 2 lho, Mas. jam 2. Ora. Bablas gara-gara maksudnya. Mesti iki Karuan iki langsung diganti Petro ae. Kowe yudek aku tak tabuk Loh, ngene kok. iki lho padhe wayange maksudnya. ora iso diganti Petro. Lekase kan jam 10. Hmm. Lekase kan jam 10. Nderek. Berarti iki ibaratnya jam 1. nggih Kok tak sampluki ora manut. Mas, Los. orang itu jangan bosen-bosen berbagi kebahagiaan. Ah, Jangan bosen-bosen berbagi kebaikan. Nah, Waktu itu bisa kita lihat, tapi kebahagiaan belum tentu kita bisa melihat. oh. Ini loh. Mulane
Wis los, jam 3 ora apa-apa aman aku. Yes, terus. Nduk, Yo. Jeki. Jeki Chan. Oh. Iki jenenge Jeki Narosa. Oh, Jackie Chan. sinten Jeki. Jeki Narosa. Oh iki lagune Jeki. Ngek-ngek ngono. Mas iki kok jak solah ya iso. Oke, jauh Oh, wis tak latih koreografi. Siap, siap. kok. Jeki Iki bocah sinden rata-rata dhuwure 174. Wah, Pancen Masun menika anu, sindene rata-rata kudu dur-dur. mergo iso ben iki bar nyinden iki dadi pemain basket. Oh no. Apa? Wah, masyaallah. Ya dur-dur tenan ya an. Iki anu kita Indo. ya iki padha ta awakmu dhuwure. Sami. Kita kok turun. Sampean Jan solah. wah kok kula mbok Mas kula Ora genti. kaya kuwi mang lho apik. Wah, ya. Kayak turunan Pripun, Arab. Mas? Minor, Bas. Minor. Manjal Jek. CTT, Bos, CTT. Bos. CTT cis tipis-tipis. Tak pikir cocok. Tresno iki dudu tolanan kabeh mau amer kanan sing tak jaluk. Nah, aku ngene, Dik, terene kaya anu. Oh, berarti ya. Nah, oke ya, kene. Ya, Rene. Apik. Sing tak jaluk. Yuk, 1. Ji. Ro. Lu. Bener. Sip. Oh, Iya. Amung, lho kowe bablasan geblak kene to. Amung kesabaran mugi Gusti Wah, berat. Ya. paring Kita kasematan. kari bojone kok ngene. Apik ya. Ampun. Apik ya, Nduk ya. Anu Romantis. si bos YouTube sama tadi. YouTube kita. YouTube channel Jawa Nisi. Mangsamu kok iso sampe Dik. Mo Mong ngadem matiku Stop. ben aku rayu Aja wis tuwek. yen tanggung jawab Sip. Jagre. ku kowe iki jan Asine ora tibare mbok tibakne. Wis tiba wis kok ngene. Selku ki romantis tak. Alah mbok tibakne kuwi ngene. Kesempatan. Ngawur rek. Aku biyen tukang ngono kuwi ya. Ngene iki lho, ilmune maksud biyen. Gayane naring tak tiba. Plok asline kuat terus tibane plok terus tiba. Yo ora iso ngawur rek. Ora nduk jajal. Baten lagune kuwi. Mas. Nggih. Sik. Eh, Iya. iki karo aku. Koreografi. Sik to manut iki lho sing sutradarane kene kok. Cok. Aku lho sutradara. Aku tiba. Kowe rene sing nekakne aku. Nah. Tak sampluki pisan ning Bengi iki aja ganggu gawe kok. Cok. Aja sembrono kowe ora. Pojok Masun ki lagi. Ya. Aku ora pentas ning Boyolangung mulane wis suwi. Ya ya. Ngerti? Lepas. Aja jawab muridnya sing ngajak murid. Mo mong ngadem atiku ben aku rayu Weh, berat iki. Ngedanan ngene karo. yen tanggung jawabmu Oh, iku palsu Aduh, Mas Gondrong. gini yo. Lah kok sindirmu nyekel kene Mas Gondrong? Oh, Anu ngetok-ngetok. tak tambahin. Alah, ngene. Terus kira gini. Loh, kok rene? Tetane kuwi ilmune iki biyen ngono kuwi. Loh, aduh, kok. Wis kengel. Asli sing gawe kisah kae lho asli. Wis Ilmune mudhun. Mas Gondrong ki maunya ekspresi dan lagu ngono lho. Ngono. Dalam lagi ya ta. Dalam mas. Tamu. Menjadi ya. Dalam mas. Put. Dek kena hipnotis wi, asli. Kena hipnotis Mas Gondrong. Sik, bos. Apa, Bos? Apa? Lha tak kono sik. Lha tak gundulmu. Tanya apa? Jari ambune powong kuwi ramu.
Lah trabar kok Kediri ra diunggah Sini, huk ini loh. Dene ya Mas. Monggo. Yo. Lagune apa? Cinta tak terpisahkan coba. Ndak lagune Dewa Tresno. Oh, ya nggih. Ya. Ya nggih. Wis so. Piye to, Bos? Kadung di latihan iki. Rale cinta tak terpisahkan lho Pak D niku wau. Manu to sing ngejak. Iya. Bocah iki tak setrum. Iya. Oh, kowe iki ora paham iki. Ya sepurane timbang nek Oh. pasal. Kowe anak buahku. Iya, Bos, iya, Bos. Ade mek linggo ngene iku salah kok kono kaya numpak kol ning Bandung campur. Dek, Do Dewa. Do Dewa. Dewa Tresno. Yo, langsung ya. Oke. Ya, maka. Aja nganti awakmu urip sik manut Dewa Tresno. Ayo. Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang liya yen dariku, yen mangoe wis ana sing duwe. Aduh bingung, kok ngene dadine. Demi cinta aku nganduweni sewu cara bakal tak lakoni. Yen mangkono yo bareng dedonga nyuwun marang Dewa Tresno. Aku sadar aku cinta padamu, ora kira wis paten asihku. Jabul kowe wis ana sing duwe, aku bingung kok ngene dadine. Tapi cinta sekian sewu cara bakal tak lakoni.
yen mangkono nyobareng dedonga hanya nyuwun marang dewa tresna hanya nyuwun marang Cintaku cintaku asal Konyong koder Karo kowe carayu sing bakul lembar lembarmu pancen super resitor anti laler yen ra weruh sedina ning sirah biyen cintaku sanggo jangan mari besar turun temok wani banjar modal bensin seliter motorku tak setater Pak Amiri ayo tajam muter-muter jiwas aku dan mepet rambut kulangan mepomit malah kowe lupa penting ora pamit kamu lawak aku mikir awak kaki rusak tapi sepule goyang sang jambu kodrat dipangan ular cintaku sekonyong-konyong kode ulah ngeket ngakune koket-koket aja bang bayi sebelah aku kanan Pun pilihan pilihan kabeh. Mboten enten sing nomor loro, kabeh nomor 1. Betul. Yong kuwi dibudidaya kok. Nggih Mas, Nggih. alhamdulillah. Iya ta, Lendo. Nggih, Kowe kok kaya kuwesel. Ten? Mergo kena pasal mang. Betul Mas. Kula tetep semangat. Betul, betul. Ora masalah, ora sudah tak hukumne. Wah, betul betul. Kula lek kepanggih jenenganku tetep semangat Mas. Oh iya no. Ora aku nek ning warung kopimu berasa bayar. Los. Wong ora bayar. Wah, ngawur semasone iki. Aja ngono ki yoga sinden kabeh kanca terop iki. Loh, aku sing ngomong lho. Nek ning angkringanmu Pokoke seniman kabeh lek arepe main ning etan nglati angkringanku ning gone Blitar Kanigoro. Kamkap. Los. Nah ngono. Ngono. Rasa Terus hitungan. kasir tak omongi mau apa besok pas tanggalan tak tagih. Ngerti ngono. Yo, lagune rondo hutan. Apa? Kok lagi utang itu, Bos. Apa? Lagu apa, Nduk? Napa? Ya Mbak, single. Ya, So, karo Budi. oke. siap. Kale Pak Nah, wis sampeyan yo Budi. boleh kasih kok. Ayo Mas Bud, aja minder. Aja minder, tetep tatak. Tatak. Wis apa eneke awakmu ngono kuwi ngono kuwi. Nah, Aja aja minder. Tetep tatak, aja minder. Aja saking ganteng. Ngono ya. Dan Wah. Kaya gawe jarik kotak-kotak ngerti nek dhek nggo pluncur ngerti. Budi tak openi ke tahun 96. Gua peluncur. Saiki kok semprawut. Pelekmu rada ombor iso ta Pak Bud? Nah, ngono. Hebat. Lagi iki aku. Tibake ora klopo tok sing enek gandose. Apa iya? Budi lele gandose. Di blangkon wis. Oh, pelanggan ya. Aku wis Nembang napa Mas iki? Yo kuwi lho, apa? Apa napa, Dik? Tembangnya apa? Rondo hutan lho. Iya iya iya. Oh, iya. Asik. Dipen iku. Rada banter, Dok. Aku rada butek ning banter. Pupus nelongso. Oh, pupus nelongso Mas. Iya. Apa? Pupus nelongso. Pupuse nelongso, Oh, Pak. iya, pupuse Nggih, nelongso. pupuse nelongso. Sing ngarep sing MC ngarepmu sampean to? Sing kilo Ki Gondo Wahyubono sampean. Iya, aku. Oh, ayo wis ngono. Ya, diaturke. Oh, Ki Gondo Wahyubono sapa aku? Rale Mas. Wah, ngeral banget. Loh, yo iso bagusi barang Iya, ora iya, men iya, diapain iya. sampean tok yo. Apa iki sabenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Sik. Ben ketok 6 blakonmu selehno sik, Bud. Blakonmu selehno sik, jale. Tak dandani ben 6 ben padha seyas katame sewu. Bedanyane opo iki? Ben ketok 6 tenan. Bud. Wah, asik iki, Lah kok botakmu ketok. Nah, ngene yo lho, asik ta.
Mas, aja po Mas, sing iku mangae. Aja iki ben ketok enom. Ya tapi lo dek koyo cok bakal. Weh, kenemen lho mo. Ya Mas, Bedok bakal. Ben ketok ngenomi tenan lho, Bu. Ganteng ya. Probo Yuk, langsung ya. Nggih, Pak. Sikat. Bagus iki. Ya. Ya. Asik banget. Asik ya. Ganteng lho Budi asik. Neng opo sifat saiki wis beda kowe ninggalke aku mensingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesat ning jero kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selabatimu orang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnoku apa iki satenane katirku sing gawe ramu peto ati peto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rumah nadenisku becike kowe rasaku uripku apa iki satenane katirku sing gawe ramu peto ati peto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rumah nadenisku becike kowe rasaku uripku mari pasan ngrangge elit panding akoso kowe deko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro atimu Mas, pisan meneh ya. Robo
genduk landa karo genduk ikat dadi jil. Kok Cinderella? Siap-siap. Support iki. Ya, yuk. Mas, iketnya lho, Mbak. Sembut jelo aja ikete. Apa? Dasi. Iya dah. Bocor rumangsa Mbak. Cinderella pun tiba dengan kereta kencana, sepatu kaca hiasi kakinya, semua mata terpana akan kedatangannya. Pangeran pun jatuh cinta padanya. Pergi, Cinderella pergi. Cinderella pun tiba dengan kereta kencana, sepatu kaca hiasi kakinya, semua mata terpana akan kedatangannya. Pangeran pun jatuh cinta padanya. Cinderella pun tiba dengan kereta kencana, sepatu kaca hiasi kakinya, semua mata terpana akan kedatangannya. Cinderella pergi, Cinderella, Cinderella. Cinderella, Cinderella. Cinderella, Cinderella. Wes ya. Bung, nggih. Ngoten to. Sarananing wong yen luhung petah lopo kurang guling.